Para sedherek ingkang kinasih dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pembagian malih kalian kula Pendeta Hari Susanto wonten ing program piwucal Sekolah Sahabat Basa Jawi. Ing wekdal menika kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping 8 nganti ira-irahan Yusak kang sejati. Sumangga sami ndedonga saderengipun kita ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana paduka paring wekdal ingkang sae dumateng kawula ing wekdal menika kagem nyinau dawuh pawangdiwa paduka lumantar piwucal Sekolah Sabat. Mugi paduka paring Roh Suci supados kawula saged mangertosi menapa ingkang dados dawuh paduka dumateng kawula. Ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, minangka ayat intinipun kagem piwucal kita sakmenika, nggih menika kasrat wonten ing setunggal Korintus pasalipun ingkang kaping 10 ayat 11, mekaten dawuhipun Gusti, anane lelakon kabeh mau supaya dadi tulodo kanggo wong-wong liya, lan kabeh mau katulis minangka pepeling tumrap kita sing padha urip ing jaman pungkasan. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, anggen kita nyinau bab Yusak ingkang dados pemimpinipun bangsa Israel ingkang sampun bekta bangsa Israel lumebet dumateng negeri Kanaan. Menika boten namung dados carita utawi boten dados sejarah kemawon, nanging menika dados piwucal utawi pelajaran kagem kita bilih menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening Yusak menika minangka pralambang, minangka tipologi dumateng rawuhipun Gusti Yesus Kristus ingkang badhe mimpin bangsa Israel rohani menika utawi menungso ingkang sampun dipun tebus saking dosa menika lumebet dumateng negeri Kanaan semawi utawi gesang ingkang langgeng. Lan para sedherek ingkang kinasih, menawi kita maos wonten ing kitab suci kathah perkawis-perkawis utawi tiang-tiang ingkang kaserat wonten ing Perjanjian Lama menika sejatosipun dados pralambang dumateng sedaya ingkang badhe dipun tindakaken dening Gusti Yesus Kristus lan ugi pralambang dumateng Gusti Yesus piyambak. Kados dene Daud menika nate nyerat satunggiling ayat ingkang isinipun menika kados dene ingkang sampun dipun ucapaken dening Gusti Yesus Kristus nalika piyambakipun wonten ing kajeng salib. Menika saged kita waos wonten ing kitab Jabur utawi kitab Mazmur ayat 21 ayatipun kaping 2. Mekaten dawuhipun, Duh Allahku, duh Allah kawula, menapa kawula paduka tegakaken? Kawula sesambat nanging paduka tetep tebih lan boten mitulungi kawula. Kalimatipun nggih menika wonten ing basa Ibrani nggih menika Eli Eli lama sabaktani. Duh Allah kawula, kenging menapa paduka negakaken dumateng kawula. Menika kasrat wonten ing kitab Jabur. Nggih menika Prabu Daud ingkang nyerat kalimat utawi seratan menika. Lajeng menawi kita maos wonten ing kitab Yeremia 23 ayatipun kaping gangsal. Yeremia 23 ayatipun kaping gangsal mekaten, Pangeran ngandika maneh mangkene bakal tekan waktune. Aku nimbali saka turune Daud, raja sing ngereh tanahe kanthi wicaksana, adhedhasar keadilan lan kebenaran. Anggenipun Yeremia nyerat bilih mangke badhe wonten trahipun Daud utawi turunanipun Daud ingkang badhe ngereh tanahe kanthi wicaksana, ingkang badhe jumeneng dados raja ingkang wicaksana, adhedhasar keadilan lan kebenaran.
Lan trahipun Daud utawi turunipun Daud ingkang badhe jumeneng raja keadilan, raja kabeneran, nggih menika Gusti Yesus piyambak. Lajeng menika dipun genepi utawi dipun jangkepi dening sedanipun Gusti Allah utawi Gusti Yesus wonten ing kajeng salib. Nalika piyambakipun ngandika, Eli Eli lama sabaktani, duh Allah kawula, kenging menapa paduka nilaraken kawula. Menika sampun dipun serataken dening Daud saderengipun kedadosan supados jangkep menapa ingkang dipun tindakaken dening Gusti Yesus wonten ing kajeng salib. Dados menapa ingkang sampun dipun serat dening Daud menika dados pralambang bilih mangke badhe wonten ingkang jangkepi nggih menika Gusti Yesus Kristus. Salajengipun para sedherek kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus, kathah ugi pralambang-pralambang sanes ingkang sejatosipun meralambangaken dumateng rawuhipun Gusti Yesus. Menawi kita ningali wonten ing cariyos bab medalipun bangsa Israel saking Mesir utawi ingkang biasa disebut sebat keluaran, menika ugi dados tipikal utawi pralambangipun Gusti Yesus Kristus anggenipun ngayahi paring pengorbanan lan keselamatan dumateng manungsa. Kados dene bangsa Israel menika anggenipun medal saking Mesir saderengipun lumebet dumateng Kanaan menika ngembara sekawan dasa tahun wonten ing ora-ora. Nah, mekaten ugi menika dados tipikalipun Yesus Kristus. Saderengipun Gusti Yesus Kristus menika lumebet dumateng ayahanipun, piyambakipun menika wonten ing ora-ora saklaminipun sekawan dasa dinten. Piyambakipun poso lan piyambakipun wonten ing ora-ora ngantos sekawan dasa dinten lan saksampunipun Gusti Yesus lumebet dumateng ayahanipun nggih menika lelados dumateng para menungsa utawi ngabaraken kabar keselamatan menika. Nah, menapa ingkang dados tipe kagem gereja. Nah, keluaranipun bangsa Israel menika tipikalipun utawi pralambangipun dados gereja sakmenika. Nggih menika gereja sakmenika dipun timbali supados medal saking pepeteng lan lemebet dhateng ing pepadang. Anggelipun medal saking pepeteng menika tentu anggadhahi kathah perjuangan lan usaha supados gereja sakmenika saged lumebet dumateng ing pepeteng. Kados dene bangsa Israel anggenipun medal saking Mesir menika kathah tantangan utawi pacoben ingkang dipun alami ngantos piyambakipun saged lumebet sedaya wonten ing negeri Kanaan. Lajeng menapa ingkang dados tipikal wonten ing akhir zaman. Cariyos bab medalipun bangsa Israel lumebet dumateng Kanaan menika pralambang wonten ing akhir zaman nggih menika bangsa Israel medal saking Mesir lan lumebet dumateng Kanaan menika tipikalipun ing akhir zaman nggih menika menungso ingkang sampun dikungkung dening dosa menika. Gereja menika dipun beta dening Gusti Yesus medal saking kungkungan dosa lan mlebet dumateng Kanaan semawi utawi surga utawi swarga utawi donya ingkang enggal. Dados menapa ingkang sampun kedadosan dumateng bangsa Israel anggenipun medal saking Mesir lumebet dumateng Kanaan menika nggih menika pralambang utawi tipikal anggenipun Gusti Allah ngluwari menungso saking dosa lan dipun beta medal saking dosa lajeng dipun lumebet dumateng kratoning swarga. Lajeng wonten malih gambaran ingkang dados pralambangipun Gusti Yesus Kristus nggih menika bab bait suci utawi padalemanipun suci padalemanipun Gusti Allah. Sedaya ingkang wonten ing pedalamanipun pedalaman suci utawi pedalamanipun Gusti Allah menika meralambangaken prakaryanipun Gusti Yesus Kristus anggenipun nyelametaken menungso.
Kados dene wonten imam ing salebeting padalaman suci menika meralambangaken Gusti Yesus Kristus minangka imam agung. Lajeng wonten malih cempe utawi domba ingkang dipun beleh wonten ing bait suci menika nglambangaken Gusti Yesus selaku cempenipun Gusti Allah. Wonten malih roti menika ugi meralambangaken Gusti Yesus menika minangka roti ingkang gesang ingkang mandhap saking swarga. Wonten malih menika misbah pedupaan menika melambangaken Gusti Yesus Kristus dados imam utawi pengantara manungsa dumateng Gusti Allah. Wonten malih kandil utawi kakidian utawi ublik utawi napa niku damel madangi padalaman suci menika nggih menika meralambangaken Gusti Yesus minangka pepadang lan wonten sedasa pepaken kalih loh batu lan wonten ugi tongkat menika ugi meralambangaken Gusti Yesus Kristus. Sedaya wonten ing pedalaman suci menika meralambangaken Gusti Yesus Kristus. Lan menapa pralambang tumrap gereja ing sakmenika? Pralambang bait suci kagem gereja ing sakmenika nggih menika kita sedaya menika padalamanipun Gusti Allah. Kita menika nggih menika padalamanipun Roh Suci ingkang manggen wonten ing salebetipun batos kita, wonten ing salebetipun gesang kita. Dados kita sedaya menika padalamanipun Gusti Allah krana Gusti Allah lumantar Roh Suci menika manggen wonten ing gesang kita. Lan menapa ingkang dados pralambang wonten ing akhir zaman. Bait suci minangka pralambang akhir zaman nggih menika mangke utawi sak menika wonten bait suci ingkang sak sejatos nggih menika wonten ing kraton swarga lan Gusti Yesus sampun lumebet dumateng bait suci lan badhe sumadya anggenipun paring pengadilan wonten ing bait suci surgawi wonten ing bilik ingkang maha suci lan Gusti Yesus mangke badhe rawuh malih lan beto kita lumebet dumateng kratoning swarga. Dados sedaya menika kala wau meralambangaken bilih menapa ingkang kedadosan lan tiang-tiang ingkang wonten ing perjanjian lama kathah ingkang dados pralambangipun Gusti Yesus. Kados dene Musa ugi meralambangaken Gusti Yesus Kristus ingkang sampun beto bangsa Israel medal saking Mesir. Gusti Yesus meralambangaken Gusti Yesus ingkang sampun beto menungso menika medal saking Mesir saking kungkunganipun dosa. Kados dene Yusak ugi menika meralambangaken Yusak ingkang sejatos, Yusak ingkang sejati inggih menika Gusti Yesus piyambak. Kados dene Yusak menika mimpin bangsa Israel menika anggenipun ngadepi peperangan kalian bangsa-bangsa sanes lan beto bangsa Israel menika lumebet dumateng wonten ing Kanaan. Mekaten ugi Gusti Yesus sampun ngadepi kathah peperangan lumantar pepeteng, peperangan kalian setan. Lan Gusti Yesus sampun ngalahaken setan lan saged beto menungso lumebet dumateng Kanaan semawi. Dados Yusak menika meralambangaken menapa ingkang badhe dipun tindakaken dening Gusti Yesus sakmangke supados beto menungso menika lumebet dhateng kratoning swarga. Dados para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, menawi kita maos sedaya wonten ing kitab Perjanjian Lami, kita saged mangertosi bilih sedaya perkawis, sedaya peristiwa lan kathah tiang-tiang ingkang dipun sebataken wonten ing peristiwa-peristiwa wonten ing Perjanjian Lami menika meralambangaken Gusti Yesus Kristus ingkang badhe ngluwari manungsa saking dosa. Menika gambaripun Yusak ingkang sejatos utawi Yesus Kristus ingkang sampun kita rembak ing wekdal menika. Pramila kangge nutup anggen kita ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti ing wekdal menika, sumangga sami-sami kita ndedonga malih. Sumangga ndedonga.
Gusti Rama kawula ingkang dedampar wonten ing kraton swarga ingkang mulya, kawula ngaturaken panuwun krana paduka sampun paring Roh Suci lan paring pangertosan anggen kawula nyinau dawuh pangandika paduka lumantar piwucal sekolah Sabat kaping 11 nggih menika bab Yusak ingkang sejatos. Nggih menika Gusti Yesus Kristus piyambak. Gusti Yesus ingkang dipun lambangaken dening Yusak kang sampun bekta bangsa Israel mlebet dumateng Kanaan. Mekaten ugi Gusti Yesus Kristus ingkang badhe mbekta bangsa Israel rohani utawi sedaya menungso ingkang pitados dumateng paduka supados lumebet dumateng kratoning swarga. Mugi kawula dados bagian wonten ing tiang ingkang dipun tebus dening Gusti Yesus Kristus ingkang badhe lumebet dumateng kratoning swarga. Mekaten Gusti atur panuwun kawula mugi paduka tansah berkahi kawula ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus anggen kita ngrembak dawuh pangandikanipun Gusti lumantar piwucal sekolah Sabat ngantos pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal. Gusti Yesus berkahi kita sami. Amin.